Halo. Pul. Oh. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Franciscus Pratama, kula saking absen 17. Kula teng mriki badhe nembang Sekar Macapat Dendang Gula. Rama nenang lamun sira anggep guru kaki Amelia manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruh ing hukum kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ingkang wus amungkur tan mikir paweweh ing liyan iku pantes sira gurunana kaki sartane kawruh